ikan cipta rasa sejati-jatine rasa kemanten sekalian nukulake rasa ngrentekake raga njumbuhake pakertining budi nyanyuwun mring Gusti Kang Maha Wiji mrih tentrem rahayu ning bebrayan mugi kaparingana wiji apa ta wujudipun si jabang bayi lanang kelawan wadon ingkang lair putra dadi putra ingkang utama ingkang lair putri dadi putri ingkang sejati-sejatining urip ana alam donya. Sinegeg kang merwing kawi gantos ingkang cinarita waripura lumampah ngadicara Jawa Tasta ingkang dipun tindakan panjenenganipun Ibu Titis satu punika lumampah ngadicara Jawa Tasta dipun lajengaken Midhaan Tiga punapa kang dados werdining Midhaan Tiga satu punika risang pinanganten putri Ngabyantara ugi risang pinanganten kakung Sigra Hamat ngadani lumampah ngadicara Midhaan Tiga paripurna punapa kang dados werdining Midhaan Tiga satu punika sampun sae tumrap hukuming negara sampun sae tumrap hukuming agama sampun sae tumrap hukuming ingkang asama satu punika Midhaan Tiga paripurna Midhaan Tiga risang pinanganten putri inggih menika Nimas Ayu Resa Setyaningrum kajunjung derajate paripurna kajunjung derajate Kanjeng Rama inggih menika Bapa Tukilan Katon Hamundi wontenipun Kendhil Pratala punapa kang dados werdining Kendhil Pratala satu punika isinipun Tuwirta wening Tuwirta Sari Tuwirta Kamandanu satu punika Tuwirta Sari minangka hamengku pralampita Kanjeng Rama Bapa Tukilan mugi ingkang putra anggenipun lelumban tansah ayu kalis ing sambikala anggenipun lumampah lelumban brayat agung parandene Tuwirta Wening Bapa Tukilan manungku puja ngarsanipun Gusti mugi ingkang putra taling ingkang putri weninga cipta rasa cipta karyanipun paripurna Tuwirta Wening Kanjeng Rama ugi punapa kang dados pralampitane Tuwirta Kamandanu Tuwirta Kamandanu hamengku pralampita ingkang putri mugi pikantuk wiji kang mulya wiji kang danu wiji kang suci sinegeg kang murwing kawi satu punika paripurna hangunjuk Tuwirta Wening Tuwirta Sari Tuwirta Kamandanu Kanjeng Rama Bapa Tukilan Ibu Minah Sigra Hamundi wontenipun sindur binayang kang warni rekta kelawan seta kang warni rekta pratandha sampun antuk sih kalingga murda jimat pangripis saking Kanjeng Ibu kang warni seta pratandha sampun antuk sih kalingga murda jimat pangripis saking Kanjeng Rama Kanjeng Rama katon hanggendong ingkang putra dalah ingkang putri moko sepecak moko sepintet tindak tansah manungku puja ngarsanipun Gusti ingkang Waha Wikan mugi ingkang putra dalah ingkang putri lestari anggenipun jejodohan lah menika to sindur binayang kang warni rekta kang warni seta jinten ingkang wonten saurinipun satu punika Kanjeng Ibu Minah ingkang anjurunge lampah dhateng Kanjeng Rama kena den wastani tut wuri handayani
nderekaken Kanjeng Rama anggenipun anggendong gugulang kula mentah dhateng Kanjeng Rama. Besane mela, Dik. Anakku nggir, Kanjeng Rama mangestakaken dawuh. Ayo nggir tak boyong, tak gendong minangka wajibe wong tuwa nggir. Tak gendong tak lungguhake gading dampar kencana nggir anakku. Kanjeng Rama mangestakaken dawuh Kanjeng Rama. Ayo nggir sinege kang murweng kawi gantos ingkang jenit narita. Kanjeng Rama katon sangsaya dangu isa caket saya cetha dumugi sasana rinengga. Kawistara sampun ratak rambat minggah Siti Hinggil Binaturata. Parandene paniti busana iki menika dipun jenggong kalian pinisepuh ingkang utami. Lah menika sampun ratak rambat minggah Siti Hinggil Binaturata. Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu tanggap ing sasmita sigra ngadani lumampahing adicara tanem jeruk. Apa tekang dadi werdining tanem jeruk menika jejere tiyang sepuh anglenggahaken dhateng ingkang putra dalah ingkang putri. Ing batos Kanjeng Ibu, piye rasane atimu bapakne? Atiku wis gemolong Ibu. Ora tak anggap anak mantu senajan putra mantu. Lenggahing ngrasa dumunung pangrasa rasaku anakku dhewe ibune syukur yen kaya mangkono bapakne. Paripurna lampahing adicara tanem jero bobot timbang. Satu menika paniti busana sigra ngadani lampahing adicara tanem jero. Katon kumlawi ning astanira Kanjeng Ibu pinisepuh. Inggih menika Kanjeng Rama matek pidangan kanan kelawan kiring anakku nggir. Anakku bocah ganteng. Muhammad Aris Kianto. Dina iki nggir siramu tak wisuda dadi pangembating praja nggir, tegese dadi kepala keluarga. Besok yen kagungan putra aja mbanci ndembana marang putramu ya nggir. Dembana manembah marang Gustimu liwat agamamu ya nggir anakku. Kanjeng Rama mangestakaken dawuh Kanjeng Rama. Nanging sampun ngantos wonten pedote Kanjeng Rama gegeulang kula mentah dhateng putra. Iya nggir. Iku wis wajibe wong tuwa nggir. Wong tuwa mbisane mung njaluk ngarsaning Gusti ingkang Maha Wikan kang Maha Gesang ya nggir. Kanjeng Rama mangestakaken dawuh. Paripurna lumampahing adicara tanem jero paniti busana Mbak Titis. Paniti busana Ibu pinisepuh sigra amundi wontenipun dedaharan. Apa to kang dadi dedaharanipun satu punika sekul panjang punjul, sekul panjang ilang. Amung kewala manungku puja ngarsanipun Gusti ilangga balak sengkalane. Ilangga sukertane, ilangga sarap sawane. Satu punika dar kembul-kembul bujana Andrawina. Parandene sekul kuning amung kewala. Muli petri sedereke risang pinanganten kang rupa kuning kang jangkung wiwit donya ngantos delahan. Parandene sekul punar amung kewala. Batos kang unar-unar mugia saged lebar luar ing dinten Selasa Legi ngriki. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Ayo siramu tak kanthi kembul bujana Andrawina Diajeng. Iki dedarane Ratu Agung Binatara ing pengajap ilang balak sengkalane awake dhewe Diajeng. Kakang Mas niki Kakang Mas mangestakaken dawuh Kakang Mas.
Satu punika paripurna lemampahing adicara Dahar Kembul. Inggih punika manungku puja ngarsanipun Gusti enggal keparingan momongan lah menika to Ibu bini sepuh sigra mundi wontenipun unjukan Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Kakang Mas Nur singgih Kakang Mas mangestos dawuh Kakang Mas ayo siramu tak kanthi Kembul Bujana Andra Winuk iki dedarane Ratu Agung Binatora ing pengajap ilang balak sengkalane awake dhewe Diajeng Kakang Mas nun inggih Kakang Mas mengestokaken dawuh satu punika paripurna lumampahing adicara Dahar Kembul paniti busana ibu pini sepuh sigra ngadani lumampahing adicara pangabekten punapa kang dados werdining adicara pangabekten inggih menika adicara sungkeman. Satu punika paniti busana tanggap ing sasmita sigra ngadani lampahing duwung kalolos dening panjenenganipun ingkang garwa awit seman ngarsaning Kanjeng Rama datan prayogi lamun to asikep gegaman Canelogi kedah uwal saking hangganipun risang pinanganten kakung dalah pinanganten kakung putri nyabiyantur hanggur kepi pepadonipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu ing batos slamet-lamet lamung dumelenging sasmita anakku nggir Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kang gembol kula danguning Sangang Candra Dasahari Kanjeng Ibu Ibu Mina ingkang putri sowan marak ngarsa panjenengan boten sanes Ibu amung kewala kula nuwun agunging pangaksama Ibu awit nalika kula wonten alam kandungan kula ndamel repote Ibu lajeng benjang menapa kula saged bales budi dhateng Kanjeng Ibu anakku nggir sekabeh ngaturmu ya wis tak tampa ya nggir Ibu kula nuwun donga suci muga seja suci ingkang kula candhi saged kaleksanan Ibu kadya suman dalarasane ngati banyu game kang putra sajuga tumetes jerat waspane Bapakku kang ngukir jiwa raga kula Kanjeng Rama Bapa Tugilan Bapak ingkang putri sowan marak ngarsa panjenengan namung kula nyuwun agunging pangaksama aku njaluk sepura Kanjeng Rama awit nalika kula lair procot dibopong-bopong Bapak apa gunane derajat pangkat apa gunane donyaku akeh Kanjeng Rama nanging yen Kanjeng Rama mboten maringi idi pangestu dhateng kula anakku nggir sekabeh ngaturmu tak tampa ya nggir nanging bapak kelawan ibu pisaning mung ndongaake ya nggir muga sedya suci kang mbok candhi bisa kaleksanan
lestari nggon kita jejodohan ya ngira anakku Kanjeng Rama mangestukaken dawuh Kanjeng Rama sun tampa panyung kemira moga hantuk berkaing Gusti hanggeni roba prahayan Kanjeng Rama mangestukaken dawuh Kanjeng Rama Bapak Ibu kepareng mekaten kala wau lumampah adicara panggih satuhut repindo jurika panggih warangka bebasan getih rong tetes daging rong tempel balung rong teklek wis manunggal nunggal tiket nunggal karep nunggal jiwa paraning sedya utawi jiwa tumuju ngayahi samudraning gesang pramila dumateng risang pinanganten saringgit hanggenipun badhe lelumban ngayahi samudraning gesang mugi manggya yuwana lestari anggenipun jejodohan. Duh Gusti ingkang maha suci paringa iti Bapak Ibu kepareng kawula hangatane lumampahing adicara gati nuningge adicara mbubak dumateng kadang sinoman kula nyuwun tulung menika ingkang dipun wastani ongkek menika dipikul mriki. Yo tolong sinoman ongkeke dipikul.